Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Soema, bos ayu siapa pak? Ayu aku. Apa tuh? Apa? Yuk mangan aku. Nyambel. Nek hakis matengnya. Nyambel apa? Nyambel nek, jangan kata senek. Mae aku mah ngemi, mae jangan kata sebut nyambel. Wong opo ndi wong ijer kacang. Wes kok jaluk cah. Jangan kata sik Pak yo. Ben. Aku mah jane ya nang. Penyelek pintur minggu ngirim. Lah piye kok ubah iki? Lah yo segone rong anu. Wes yo esuk tek gak sido lah. Lah kena apa? Rong tangi. Wis apa? Lah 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 piye mae. Aku rong tangi jare Pak. Lah kok apa pengganggu merem ae mata. Lah kok. Dobar wis bar ngirim kok. Masuk gue wis tangi kok. Gue segone iki rumah sama rong anunan. Terus jalan. Lah bisane gue piye? Ijer rong. Ijer 14. Yang macam loro, isone yo tak kayak motor ngarep siji dicek lima digendong. Wah, nanti dikowo kena apa le? Eh, orang enek sih nyetir kowe tak mana bang ya tak rukun. Ayo bang. Iya le Pak Rokan. Kowe kok. Pak Rokan nunggu di Vino, awak panas. Alhamdulillah. Tapi takut tuh rezeki kan juga. Ini enggak minyak. Iki dari Jakarta kemarin alip ini. Lagi jalan kerdusan ini kerdusan apa lele? Lho iya mak, enggak buka ah. Lali kok. Ya iya lho. Apa nih ini ya? Karok. Oh gini mak, bagus ini kok ya. Pikir kok senut-senut. Pak Jabe ke sore neng no rasanya. Dulu Riano. Mbak Tiri kalau mandi. Pak Jabe ini kis gak angger anak wong ganteng lewat sut rasane wala. Nggo anu mbah ya lewat ya Mbah Jate ya. Wis keri suarane. Ayo lewat. Mas enten 6 sing jenam ngono. Jajan tul. Mendah kita buka kok tane nggih pun jeruk mangan. Iki cuku lontong enak Mbah. Alhamdulillah nggih rezeki. Iki dari Ibu Trenggalek tadi ke sini. Tamu dari Ibu Trenggalek tadi. Sesuk sing iya tamu. Lah tak anu iki Pak apa? Pak sopir gak gelem. Aku yo ra tak tekoki dari ku siapa sewenenge ra bayane lek. Yo Pak senengane di mobil lah. Oh. Trenggalek iki dadak 6 jam iki kene. Enggak aja Mas tak kok isuk men mau dadi. Anake iki anake iki. Anake mau ne PKL ning kene. PKL ning kene. Iji apa gak jek ngene ne? PKL ning migas. Migas. Terus karo niriki. Terus jablas dolan ning ning iki ning gak ning Rembang. Ning dulure. Rembang, Rembang. Bali Rembang hampir ya. Iku ki dulure iku lho Pakku tanggone. Tanggone. Anake Pak mantune Pak Sarno. Mantune Sarno. Oh, berarti bojone Ria. Iya, tanggone. Heeh, ya kono ya Trenggalek, guys. Aduh. Nem jam mok iki. Heeh, Mbah. Kowe paling pencar kono. Wah, kono jare wisatane apik-apik. Nek kono Trenggalek nek iki tersangka. Astagfirullah. Aku nek dide tersangka maling apa ngono. Rame ya. Iki alhamdulillah ngeri iki dari tulisane kok. Heeh. Heeh, Mbah nek tulisane no kok. Maaf, cuma bisa ngasih itu. Semoga suka Mak Damis. Oh, Ramas Arifin candane sing dikek elek Damis kok. Anak super naik lu. Oh, jadi kan Dimas. Nek ditunggu di kota dingin Wonosobo Mak Damis. Ayo Pak Rono, Pak Pak. Ngerane kelopak mobil iki dan jadi ono Pak aku ki ndek bojo kok trimo nggo oden tikus tok. Isone bintor tok ku. Heeh. Ayo aku ngono kok aku terus dijak. Wis ana kene sopir ketoke meragukan lebih baik aku meneng. Oh sopir eglek-eglek kok. Kok ambek sopir motor otomatis. Sopir biasanya nanti mampir. Mampir ya ngopi rene. Mbak Yuni Kartika Sari. Mbak Yuni terima kasih Mbak Yuni. Mbak Yuni iki lho. Mataku yo ora suwek ilip. Vini. Oh, lah ta cuma kacamata piye kok. Vini Kartika Sari. Ya. Mbak Vini matur nuwun banget. Lemah teles Gusti Allah sing ngandhas. Lagi mau eneng tamu aku digawani ngene wong aku ra jajan iki mesti tak dodano. Tak gawakno loro. Lho Mak sing diambungse kok alah pun mboten napa. Kok gendhi digawakno aku. Heeh. Tuh jajane guys. Rong. Nyepen nek aku nek nang kene. Nden kok openmu mok krungu. Lah krungu wae. Terus bolo iki kok keping
cengongok no abrak tak celok orang tolong. Pak Nok, kalau segoku ibarat jangan dak aku kata lesuin. Jepai mana? Mah, si Pono. Ijo jangan nih aku. Iya, aku es matang ke kolam. Segoku sekuadang lip, dua lip, aku kata kayak ilu lip. Boja, kak mau kayak jago apa? Aku juga sih tak jago. Ajak pak. Dek napa? Dek lip no. Apa lah lip kipas panganan kiri mending. Bohok, kak. Tak, cari cak. Loh, berarti ki panganan anu ayam lip. In sirup oleh-oleh khas Wonosobo enak di mulut, nyaman di tenggorokan. Ciri kasih guys ki. Diparingi akeh ya. Lu senengane bayek kok ya dikene. Ki bayek. Nek teri. Gerak iki ki. Carane wong kono nek bayek dikeki anu lip. Di mulut, Pak. Ya Allah, kayak wagi banget ya, matur nuwun ngen ya Allah. Iki mau ndi iki? Ndi rek iki mu? Desone? Iki tulisane Wonosobo. Wonosobo. Mas Arifin ndek iki kae. Syuting nang Wonosobo ya, Pak. Iya. Wonosobo Trenggalek? Enggak. Enggak, Wonosobo ya iki. Banjarnegara. Banjarnegara ya Allah. Oh, terima kasih, terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Tidak bisa berkata apa-apa. Tidak misi pokok isi matur nuwun dan matur nuwun. Mudah-mudahan diberi keberkahan kemudian segala urusan dunia sampai akhir. Apa? Lu manis, Pak.
dari Trenggalek, guys. Tamu dari Trenggalek, Mak. Ya Allah dikasih oh. Guys. Apa oh, ya Allah, ya Allah. Ada ini guys. Boleh. Gelah. Iya. Karena lah kok. Kue terus ya rugi aku lho. Ya Allah, gue bagi marek-marek ya. Ya Allah. Eh, jajan lho, jajan. Alah, raketok lho. Duh, itu apa? Nyembuk ini lho. Ini? Ini mau. Ya Allah, Gusti. Kok semua orang-orang ini? Kok gak salah jalan? Yubah, enak yubah sih. Mie. Sing jajan dulu. Oh, kita coba. Nek lontong-lontong ndak kliwatnya petuk lontong tak pamit jang ke atas anggotku dadak kliwat. Eh, kowe degake kowe. Kowe dak kene darani. Heeh, ndi? Kowe kene lawur terus. Ampune tetep tak karo wak dodang. Paling mbok. Iya, iya. Murah petis. Ora kaya pangge. Pak. Mana kira pamit. Eh, Iki bajangan apa nang kok dapat bajangan? Enak ya. Minum Kak. Manis dingin ya. Minum Kak. Minum. Yang ayam enak buka. Apa sih cedak ya Dek iki kok? Bulan-bulan kono satru. Ora nek sakai. Satru ya. Nah, anu ne ya iki sak brete sak anak putune. Kok nang ngguri leren kesuwen. Leren nganggo kanggo anu jembatan Surabaya Besar iki. Lah iya Kak. Bah man. Terus mengarit. Ngarit Bah man. Mumpung ngaji iki. Lah iya, mumpung ngaji. Lipah iki iki lipah. Monyo. Monyo. Panas. Ya Allah, le. Pede iki kok. Nanti periksa sampe. Wes. Lu kok kayak itu lho. Macan, tak ombe nyobat. Mi mau ngobah kurang mangan. Ya apa mi? Mi mau. Ya saya numpak bentar. Saya numpak yuk. Apa dulu kan ngilah bentar lagi. Mak aku mang apa ngirim sini apa ngilah yuk. Mang apa kayak. Tapi kalau sedih apa capek orang tangan. Apa iso model aku balik pas tak kok. Ya. Bukan. Bahasa bikin dia subur mang lah.
buka barokan. Nah, kita. Jangan. Boleh nak borah, Mak. Jajal di sini nak borah. Pokoknya tetap kalau tak belum belum. Enggak banget. Aku mau serius jangan ku kates pas tak pangan ambil lontong tidak keliwat. Saya tenggelam yang tak rasa nol. Yo, kalau tenggelam tak ah. Dari candi, sabo, kono sabo, mangan, silitemok ya. Ayo nengana sabo, pengen nemu layangan aku. Sabo, wi, beli, terus. Jadi nengkarang sarapannya apa? Bibit gue mangan ini. Eh, tapi bu, tidak asmas. Lapis, suruh lapis. No, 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 saya tahu. Kak kamu tak jalur lurus toh, mau jajal tapi jadi lapis semua. Coba lihat cari ini. Dan Mac. Tapi kita jaga tinggi.
Warek, Mbah.
Marah, guys. Marah banget. Lestok bariki kok turu, bariki buka warung. Wong ya? Heeh. Mari. Kok dimah? Wah, kok dino. Aku udah sampe ono, pengen nyari. Anu kok gori mau tak kok nyari? Ya iya. Dukun yo kala-kala, anggap kita emang kan dodole gak payu yo tak dino. Tak apa wae. Iso. Kok dodole kok mambu segane, malah tak dukono wae. Wih, sama orang yang dukun Terima kasih ya Allah. Terima kasih mulai kau sawah. Jangan banyak di lama. Dem timur kono sak jumpot sak berjumpot oke ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.